Alhamdulillah bener Gong. Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Nang ngomong kok warane kleru nyawa kire. Wah, jan. Arep dol to? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yamadipati sing ngoyak. Minggir aja. Arep kapan jabut genti nyawane. Gong. Men wae. Kok sabut genti Mudar wae. Ajake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae anggere njabut. Aku kadang ora tak jabute metu dhewe. Lara nutruk dingonane kuwi. Kejenggit panis e. Kuwi nang anu tok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya. Wah, laedan dipreteli. Nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kape? Waduh meh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wah, wis. Nya. Nah iki tampane. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngono kok jenggot. Niku wedhus ben mana? Oh, yo men kuwi senengane kok seneng. Sono mulai kono. Yogi kowe. Wis bali kono. Mewah ajar dhewe. Wah, aku tak Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen ngandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewa Ndaru tuwin Jaya Ndaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja. Syaratnya gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Ndaru, ora nganggo kayu Jaya Ndaru, ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunakke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labui. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe
sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak meneh dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus ini dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya meneh iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas ki rak beda. Halah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika, Walah, malah dienggo. ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan? Lho, ngopo aku wedi? Ha milik perhutani tak tegara. Pamene meng milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, men. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani-wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngedanken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener, wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimukha. Ora masalah. Gong, Kawah Candradimukha ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho, Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal arep bleh sakarmu, arep keleti sakarmu, arep tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mot sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampeyan aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sardati kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ahe-ahe. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedeni namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ing kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewandaru, Jayandaru, rawe antas marang tak putung. Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu?
Ayo ning ndi papan wong neter kadidaya. Dikrubut para dewa cemplungan ing kawah candha dimuka. Siap ayo. Ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani ya kanjeng. Ngapa Emir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Aku dadi wani. Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dalu Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung, santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwanani, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwanani. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandangana. Nala garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Ora rasane ngendi-endi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi-endi? Ya. Aku tak mangkat methoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Tetapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padahal nggo karyawan rombes e. Mangkemu mung ijen aku. Ora aku ya kok rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Daru Jaya Daru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, seneng arep. Wis ya, Tru. Ya. Ayo, Pak. Heeh. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku duwe adi sing kowe ngomong apa ya? Ora dong. Pareng ya, Pak. Iya sing hati-hati. Wis, lenggah sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhane, Pak. Bareng seneng karo bojoku. Apa iya? Kuwi sok WA, aku sok ngenangi kok. Ngopo, Reng? Ora kok. Ora ya kowe wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu melocot kuwi ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ora, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggah sing sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing hati-hati, Bagong. Kok pethoke aja kuwatir, Mir. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok dadi le mikir karo kahanane para kawula ki wetengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur Bagong. Oh nek niat ya niat.
kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi kok ing karep. Nek wis nekat kowe dasare suwane ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru jaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh, dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina, ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae? Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negak aku ya, Mas. Ora wis, aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu iso ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halamanku. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Wis wani muni kok ora aku dhewe mangkat yo. Yo mangkat yo rasa kok karo ngomong yo. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe glarira wang-wang. Sapa itu? Dewa ngono jenenge kowe biasa sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal mawon. Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki kudu mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong. Dalem sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun.
Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Ben iki kowe sidane ya gelut ndak tak basa-basanan ya, Tru. Engko nek kuwalan Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. manjen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Mbok. Kok plek. Tatin mumbul kok ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Lho, wih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapakku kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petra. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Gamu mripat. Kan ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibontok kaya penjahat. Cacing nek kepidak menungsa ngolek butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo Setawet dari awakmu. ora minggat kene markaning patimu. Panangane Petro. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku ngono tak odene ngono kowe sing ndak gayeng. Wani karo aku. Sing tak dari matamu. Lho. Apa-apamu? Ki merkari panyo Pangga tayane. iki merkari Maju Bathara. mati.
ngantem aku bumi langit tangkep piye nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambat legane atiku kowe waduh untung mati aku wong edan Bagong wong edan sapa iki Ulun Bathara Brama weh dewaning geni iya nyilirake Mas us Anggo ngopo engko udat rande geni ngene wong edan wah aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ecek tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni ya. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candhak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah mati iki margane pati margane. Ayo Manaso, Manaso. Wah! Kowe Kang. Kadane ngayal. Ya wong mati kowe kelangan nyawa tenan ta oyahe le. Tak jaloke. Leboke gong saka cangkem. Nanging aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujude apa terus tak temloke ning awakmu. Tangi gong. Baru nyawa kirek kok ya. Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka.
Pedro ayo kandhang wae kowe ada alhamdulillah bener kong Yama Dipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong karo warane. Kleru nyawa kire. Wah, jan. Arep dol to? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yama Dipati sing ngoyak. Minggir aja. Arep kabar Jabut genti nyawane gong-gong. Men wae. Kok sabut genti Mudar wae. Ajake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae anggere njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Lara lutruk dinganane kuwi. Kejenggit panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Lurek. Ayo jalan kene. Ya wala wis. Ya. Ayo iki tampani. Lho apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Pundi kerok jenggote kuwi? Lho. Ben ngopo? Ngono kok jenggot. Ngiu ki wedhus ben mana? Oh, yo men kuwi senengane kok senengane. Sono mulai kono. Yogi kowe. Ha. Wes bali kono. Mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah. Pandhita kang binara wangsit pindha kombang. Pindha kombang angat saping tawang susah angin ngendi nggone. Miang kalihing kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit. Mas Tunama sidam saring bawun langgeng. Andhu para temene ngatasé mung drajating Panakawan isa ngorak-arik karo barisaning para dewa. Bagong, Petruk, Nala Garing. Semuriris. Semuriris eka balik titiyani kandayani. Trisanya purnama sasi. Manik Maya lah kok ngliga pusaka kadiwatan Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa boten menawi boten kula mentala bumi angus padukan mring apus mriki Kakang Semar. Sabar to ora kaya ngono kuwi.
Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong ki wong srogal-srogol. Bagong ki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ing mbok ora iso mbok keperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Wes dalah wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora takon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanangmu dhewe. Bathara guru kok dimetangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho, tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah ngelu-ngelu ben bapak. Men bapak kok men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candradimaka. Lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng keparipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kaliyan kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandhuwa. Saiki kowe kandhuwa. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manikmaya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kaliyan kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten ngparengaken Bagong kula buyung dhateng Kayiwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dhateng Kayiwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayangan sakmangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah napa mboten? Lakonane. Pak. Saya aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Rang rasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki kok mendhe gegayuhan, terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapak kepradah kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki lak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kok do nangis sing apa? Ya mung ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate ki cacahe pira? Waduh paraimu ora. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil do ngomong lacat.
Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Aku duwe sertifikat 3 ngandel ora. Didom sik, Pak, gek mati ra masalah. Bagus pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emok, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak ning kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya gelem pukulan. Reng. Aja reng. Wis terus aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nendine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis ora usah melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula ya melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Terus? Bagong kok ora nangisi awake dhewe. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora duwe perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Hei aku nang omah wae. Nek nganti aku engko gagal gegayuhanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun kula nggih digawa rek. Pun mboten sak ditakono cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel, mesti angel lukis matamu ki lho, Reng. Setan tenan rata tenan. Gagang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nono Gareng ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene mrene sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun nang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ning kawah Candra Demuka. Ulut bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badranaya. Semono ketresnane mas-mas kuro bapak araku nganti wis ngiklasake nyawane cempluke ning kawah ming paduna aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ra ana sing tajak omongan, ra ana sing tajak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan.
Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petruk ya ora ana. Ora kaya biasane. Kok kaya lesu. Kaya ora duwe kerkat lan sarengat. Semangat nggone Kang Togog manem Brama kalawan rawing Ratu Agung sejagat. Ora leman lu. Ya pancen bener. Aku ki janjane lagi ngloko. Lah ngapa? Ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut. Ae karang ya. Tukule rambut ki ora ajeg. Ning ya ora apa-apa malah tambah bagus. Lah iya, lah ngapa? Jarene dina iki kowe ngangseni karo aku golek bendara anyar, golek Raja Sabrang didadekke bendara men penguripane iki lancar. Jane ngono. Lah kok ora sida, kok malah begogok ning ngarep omah. Aku ki ora mikir karo awakku. Lah mikir apa? Prasaja wong kancamu ki ya ming aku. Nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to, Kang. Semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean, diudari bareng-bareng. Ora kaya biasane anggere muni golek juragan anyar iki kowe mempenge ora jamak-jamak. Lah kok saiki kok mlokro iki jane sing tok pikir apa? Ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya lho. Impen apa? Impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu. Kowe ndek sedulur to? Duwe no. Sapa? Sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapa e? Ya kuwi Semar. Lho. Semar kae sedulurmu to, Kok? Kae adikku. Kowe ayo. Mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi urip ning tanah Jawa, kowe karo aku urip ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono kok Semar ki kaya numpak prau. Lho, ana Sumatera apa? Ora. Lah kok numpak perahu? Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono, prau kena ombak gedhe, Semar kendang kapracondang aku bengok-bengok. Sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngantian. Mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impeng kuwi werna telu, Kok. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dase. Impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe pepinginan sing ora kelakon, tegese wong nglindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani. Gandayani kuwi jam 12 tekan jam 2 kuwi impene wong turu. Wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh, malah kowe ngerti. Ngerti. Lah terus Impen sing pungkasan ya kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esuk. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluru ing jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen Puspa Tajem utawa Kadara Dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Monggo biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku. Nek ngimpi segara kuwi ya paling ora 0. Terus nek kapal kuwi 4 ya tukunen bolak-balik. Tok-tok mudar ora. Wong impen tenanan kok malah disambung rapetke sing ora-ora. Lah aku ya ora dong kok.
Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang nepi ning Balumbang. Ku kene ngopo-apa ya, Lung? Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Umpama kowe iki tekan nggone Semar, arep tetulung karo Semar, ya wis kesuwen to, Gek. Wong tanah sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis, ora usah gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan ratu sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya, ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora usah tok gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadeane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi, ayo tak derekke. Perkara impenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban, malah ngrekoso. Napa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gek. Togok yen malegak legok trembilong kang sarawita dereng ngantos bidhal iku togok tuwin ora bilung kedadak ingkang mletek saking katebian nyumurupi lenggah iku ora togok Catugara. Nah, candhak kowe wae. Aja kaget wae aku sing teka, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku sowan ya wae togok sayangku. Iki ora pangling rak Bagong to. Heeh, wae. Lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, wae. Ya tak tampa. Wae dadane Siwa Togok. Angka 2. Kowe ndedet ora, kok? Kok tekan dhuwit. Kowe sandhanganmu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik, nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awoh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe mentuk sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awoh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Togok. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wah. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wah. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengen bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane neng Kayangan. Terus saya tak takon karo Watami. Togok. Nek awas jenenge Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Wong. Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan seprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel
mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Oh bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh ning nggon aku njaluk Dewa Daru Jayandaru dadi geger. lho. Geger Aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung titah kok wani karo dewa. nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok. Ora. Wah, telat lah mau teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene lho kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa ta? apa? Pusakane Bathara Guru. Cis Trisula. Ces Trisula. Aku melayu, Gareng melayu, Petro melayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewa Daru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaratnya apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek Kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewa Daru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa ning kayangan tak cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petro nangis. Gareng yo melu, Petro yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petro digawa adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tunggu apa kuwi? Wah, cangkeme kuwi. Kono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, hebat lho. Prayoli dan manik maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataka. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Saiki piye carane Siwataka supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem belani karo bapak, ora mung aku sing ora trima. Ning sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Wong sapa-sapa karo diamuk lho. Wis mangsulan. Gong, Apa? aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku semoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Bilung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus? Kowe wae munggah ning kayangan. Wo tak suwek tenan lambemu kowe. Aku iki njaluk pambiyantu kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sanane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kuwi? Ning kowe gelem ora? Gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Oh. Iso wae. Lho, iso. Apa dianggep aku ora ndek kasekten apa piye? Wis bae kok. Ojo. Anggere ngalem kok njaluk. Apa ku arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang ya. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe sing apa? Isih. Tapeke. Lho. Apa ku arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Wis.
Wis apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude Kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangat jenis menyogang kamanungsan. ora aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya Bagus ora jamak. Tegek Lah suarane ketara. wah janange nyuarake Ndara Janaka iki Coba nyura toko ngono tegek kekasaran tegek palusen tegek coba digedhekke sithik ucel-ucelen. patunyo lho kowe suarane Lah ngono. Tegek semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana apa tegek Tejo Mantri. nggih niki Panakawan sami dibuta Bathara Guru panjenengan kedah nyelametaken Iwang pikulun manik maya tegek sing wani mboyong Semar Garing kelawan Petruk. nggih Aku tak munggah ning kayangan tegek monggo mawon sing isih tiket pesawat opo tegek. andel ora wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius mesti ora serius Tegek pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togat-togat Iwang pikulun manik maya ora nglepasake Semar Petruk lan Garing. Aku ingkang ora trima tegek tantrimanipun Raden Janaka tekun bayar 2 kali lipat. luwih besar munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu Tegek wonten dawuh aja ngono tegek, aja jelek. Ulun berangkat saiki. nggih pun ngatos-atos Tegek nun Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gendhing. bola wis iki iki mung arep ngrusak tatanan iki Subuh Kasminto. Subokastawa Nalikane wah tembange dhewe rahing dalu wanakungan sasaran sirah kang kowe iki gerangan ya ora tanja kok Gak wong Bagong kok dadekke Janaka iki rak malah kaengko ditonton kawula rak do ngisi-ngisi Ndara Janaka nek konangan sing asli piye mbok semen mudar mbok men aku ya sugah caturan ro Bagong ora mesakake galo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak joget kok kaya jatilan kaya ngono wis ben nang wae ngono ana apa wae kowe karaku engko nampa duka ora wis nek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo awak dhewe mangkat golek juragan yo anggunge planone perkleper cawete mabur
bar wadahe saiki manuke ngabul kabeh ya ben nalikane roh lali aku raeng dalu sing ngandika menika kalebet tiyang sepuh kula kadang kula werda Kakang Semar Badranaya kuwi tenan apa piye Bathara Guru lair batos kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya Kakang Ismaya Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti Kakang Semar mumpung sampun aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ingkang rahipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun aturaken wonten ing padukaan pringabot Manik Maya iki ora ngira babar pisan bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabarang katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur ora nyono lah kok semono becik ing atimu karo aku jebul sing kok kandhakake mau mung lelamisan ora kandhas tekaning batin menehi pangapura karo aku lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adhiku Manik Maya Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe neng pringapus Kakang Semar sejatosipun kalodhanganing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sareng saged sak pejagon kelawan Kakang Semar sirmu piye Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para Jawata mertangga jiwa lan jambu dipa nirmala supados sak mangke dipun dar sarengan kelaning Kang Rayipun Manik Maya miwah putra panjenengan Ulugaring menapa dene Petruk menawi mangke sampun tuwuk nggenya adhahar kang seger nggenya anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kelawan pun Bagong Kakang Semar pancen kuwi lahir batin ya wis suwe banget aku rasa pejagung karo adikku Manik Maya nek pancen kepengin nyugata karo wong tuwa aku mengkari manut Bathara Guru Surawati nedhi ngestaken dawuh kula lang-langing dia mangungkung Kakang Badranaya piye pasugatan dedharan sampun kula aturaken monggo Kakang Semar kula aturi ngrahapi ingkang langkung sekeca iki tenan to inggih lahir batos lala gareng malah kabejan sing tinampa awake dhewe iki lho diajak kembul dahar bareng karo Manik Maya waduh kanugrahan ya tur wah ya mimpel mertangga jiwa karo jambu dipa nirmala reng wis ora apa-apa sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe lah ya entuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya
kocap kacarita. Tanggraita Lurah Semar nampi pangandikane Priwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara satemah dhateng Tanggraita lamun pramrtangga jiwa Jambu Dirpa Nirmala. Wis cinampur wisa racun ingkang neniwasi dupi dendhahar dening Lurah Semar Badranaya, Kelurahan Awa Gareng tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidara ana kawan tiga dataning Purwadasena Anjala Kepati Wang Pikulun Kanika Putra. Kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe kandrung sabarang katul wukir moyat mayik saking dias balewur kencang aruda yang mak pong bolong kali cedhi sapa sing gawe lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayuwangan ugi kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Manikmaya lha pripun. Ingkang sekawet ingkang raka isi dipangudal dalem menika sampun bombong marem bingah. Dene Adi Pramesti Bathara Guru sampun